Janipun para lenggah tamu kakang Mbah Putri ing siang menika tetelipun swanipun para kanca saking LBS sampun Widya Widyawati ingkang jangkep kalih. Mila semangga setunggal baga sawiji nderek tepang Pak Bu ingkang mepet kalian kula. Semangga kepareng jumeneng sawetawis diajeng ambar. Cek. Yuk. Ya. Diajeng gambar mijil saking leladan Surakarta tentunipun sampun kawula tepangaken ingkang kalih semangga kepareng jumeneng sawetawis ugi panjenenganipun diajeng nok Zuni Kimplah. Iyo. Yuk. Ya. Yuni Kimplah. Ampun suujon, ampun pikirane ngeres. Kimplah niku artine rezekine sing akeh, kimplah ngoten le. Nah, nggih semoga abuk menawi kadang-kadang saking LBS sampeyan samekta gati jaga iduri katur tembang pambuka kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Semoga LBS seliramu desa mana yang telah negaraku pancen wesue gak tau ketemu wes mestine lali aku mesempung saiki ketemu jogetan tetambangan karo aku dadiyo tombo kangenku bali eling nalika iku sampai rasane waktu biar utuh dewe zaman semono yang telah rame-rame kuyo merukun senetine mas kelengante ali-ali esak kulit kanggo tombol kangen iki rasa mimpi durung tutup tadi rasa kangen wis bisa hei atau tempat pambuka sinarengan para kadang LBS kedaban mugi tansah meranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya sinambi hanggrapi unjukan mawidaharan. Semoga sapa wis lali sinamu desa mana yang telah karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku mesempung saiki ketemu jogetan tetambangan karo aku dadiyo tombo kangenku bali eling nalika sampai rasane waktu biar utuh dewe aku terus
rasakan wis iso mari rasa sedimpi turun kutotangi rasakan wis iso mari. Nuri matur nuwun tentunipun makarya sesarengan para kadang LBS wonten ing kalenggahan siang punika lan ugi tentunipun adicara ing siang menika nyuwun pangapunten kasiget sawetawis wedal ing samangke kalangajaken malih. Tentunipun wonten adicara ingkang wigati saking panjenenganipun para kadang-kadang kula warga. Sumangga.